Ya, adik duluan ya. Adek. Licin. Tante, kena licin. Licin? Oh iya licin. Ya, lihat sana ya, pelan-pelan ya. Wek, cel. Hah? Olah wet suket we. Kita naik ke puncak gunung. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Piye engko jatuh ra aku engko. Semutnya besar-besar ternyata. Awas pelan-pelan ini licin ini. Mama kan banyak api. Ya sana ya. Oh, Oma kebanget bagus. Ini Dona. Iki nek adek tak rekam di sini dulu kak wong foto selfie ya. Ayo. Sini ayo foto selfie. Ya kayak karo adek. Jangan dipegang. Jangan dipegang. Nggak boleh. Adek. Nek kaya boleh. Kowe sejarah adek iki lho. Yo wis bila wegah. Dijar adek. Ini rekam. Hai. Kami main di Itu Doro Dongker. Aku main kembang. iya. Kembangnya besar sekali. Ayo Dona. Dijual kak itu kak. Lho nek kene tak foto kene Surdi. Arti Surya. Lalu iki digorok aku cacah engko. Anakmu kan lho. Wis ndok bareng ndok nang kene ndok. Ayo Mas ora licin. Ana boke dhewe ngono to? Seikhlasnya nggo pel. Seikhlasnya nggo foto selfie. Anggrek apa tenane? Anggrek. Cepet iki direkam. Oh, direkam, dipoto njaluk ibuke. Tak rekam ya, Bu. Yo. Iya. Sudah tuku ubi ra lho. Sekilo 5.000. Sekilo 5.000. Ibu jual ubi. Iki kok ora koyo sampo. Sampo itu. Misale iki kembangnya to. Khusus ini kapiliane bus kecuali kita to. Ngapa kamu Mas? Obat. Obat apa? Ngobat. Obat. Adek. Minggir dulu. Mikir. Ayo. Di sini aja Mbak Bella. Mbak Bella tolong Mbak iki dipegang Mbak Bella. Ayo, Mas. Gimana untuk candi cetha ya? Mbak, candi cetha ini sing pundi to, Mbak?